Ya saged to Mbak Naun niki pamundhutane ngoten aku ya nderek dawuh to. Sik engko bonuse Anomanaba nggo tutupan. Niki beksan mekasan terakhir. Niki saged kalajengaken benjang-enjang ngantos dinten sonten. Ah. Monggo nika beksan terakhir karena wedal sampun tungkap dalu. Ibu Pertiwi katampen dolan ora bali angkleng. Bersama Basuki Rahayu Gong Banaran Pomo ayo mas iki ayo iki piye jalani lo mas kowe gotong royong Wong marti pikir
nakir sore ya nakir sing ditakir godhonge warung esuk tak pikir sore tak pikir sing tak pikir amung sliramu samono didol wae jroning gending pinatut lawene Rama montor mabur aja dikeploki andeng ana pilingan gedhe dhuwur ngetok-ngetok yen dipanteng saya kelingan ayo salugune dibablasno mudhang kuning pamundutane mengku gati wong marti pikiran esuk awane ngomah wis ora krasan kaloyoran anggoleki sing tak sayang mubeng minder anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang yo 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 kegancangan tak rindek saka katuban sarwi ngoceh sari ngoceh dheweke ngaleh penclokan kalau kae tak suwun mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku seret ireng tak sawang tambah manis ebong bunga yen lakon nyanding sirat orang gampang atiku kekiwang liyan yen si podang sagung pertamu kakung Mama Putri makatulan semanten atur libur sareng kula sakadang mbabile wonten warata boten kathah kepamundutan dereng keparaturaken nyuwun agung samudra pangkal sami sugeng pemaken benjang-benjang antos wonten mangke panuting matur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.